Satu ini Cilianku rambutku dicukur kuncung cung. Grumbul-grumbul. Wah, cengok kayak berincok nyolongi suket kayak konangan. Oh, iya ya. Pak candak sih loh. Oke. asam sih duwe. Candak sih loh saya. Hah. Oh, jebul sih sing bola-bali nyolong suketnya nyong. Heeh. Oh. Pantesan tak kira sapa. Saya ning balik desa yo. Iya. Kulino banget. Ayo. Wah, kantor balik desa saya prei. Saya jago nang kono. Wis saya karo nyong wae rasane ning balik desa. Saya soalnya tutup. Ngene. Sira kuwi cocok nyolong suket yo. Dadi nek umpama jen niat ngingu wedhus nandura sik suket. Yo, aja baleni maneh. Ora apik kok ngono kuwi. Oh, nek jen wis niat ngingu wedhus, sapi, kowe disiape sik nggone ngalase tanduri sik. Engko nek wis tandurane suket akeh baru tuku wedhus. Ora nyolongi ngon kancane, ora nyolongi ngon tanggane. Wis, saya bali kono. Ya. Pokoke aja bali neh. Oke, pemirsa. Iki pelajaran penting gawe awake dhewe ya. Sing cok ngingu wedhus ora duwe suket, gawe pelajaran aja cok nyolong. Sekirane ora duwe suket, aja geru ngingu wedhus. Paham ora? Ya ora apik kok ngono kuwi. Arek digawe peraturan, kaya ketemune kanca dhewek, sedulur dhewek, ora digawe peraturan, kaya ndendeng. Ya, kene dienggo walaupun suket kuwi. Walaupun mung suket, nek sing mbutuhke ya mbutuhe tenan, nek sing duwe alas. Ya walaupun sing duwe alas ora duwe, paling ora ana omonge ana tembunge. Nuwun sewu, kae ngalas kono, sukete tak peki ya, Lik. Tak peki ya, Mbah, tak peki ya, Dik. Ana keterangane kan kepenak. Paham ora? Wis ngono wae.